Panggeng. Artinya apa, Mas? Angin panggeng ki angin sepoi-sepoi wae. Oh iya bener. Pinter saiki. Pesanmu ndak bengi ndak Meletik mataku. Apa nih? Pikirane. Nebakku no gerbimbang. Apa, Mas? Wis terus kene. Ngahulang ngambang brangtinang. Aduh iki ketoke rasa banget. Dai kecici. Apa? Sik aku kaya maca buta. Dai kecicing ki menang, cicing. Neneng. Ngacacang. Apa, Mas? Ngacacang. Ya beda karo cara Jawa Tengah. Oh iya. Nek cara Jawa Barat kan rata-rata ngangge A. Heeh, badhe ka mana? Ka mana? Eta saha? Eta saha? Ngono. Saha eta. Saha eta. Nek Jawa kan ajeng tindak. Ajeng pundi? Ngono. Dadi nek cara kono ki ya ngacacang. Berarti nek Jawa Tengah Jawa Tengah ya beda pokoke. Turi lenggah. Neang saben wektos tiba Pas nembang eno doro. Doro lanang. Doro lanang to. Yo, cilek. Ngacacang nilu anggang saben wektos tiba Sumangga Jong bajing lho ta. Lacat ayo.
Aduh, luar biasa Mbak Wiwit. Mbak Wiwit. Iya.